tresnaku kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus rani kalbu. Siap Kidung Manggala spesial kagem konco-konco pemuda Karang Taruna. Terima kasih konco-konco panitia matur nuwun sedulur-sedulur komunitas Dojo sajose. Salam kanggo Winda. Bojone lak takok. Siang pantoro ratri mung eling manising hati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulaki rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balik jane janji supaya putih sampai pati. Apa ya tenan dek? Tenan mas. Janji Mukti Sabayapati tetap berdua, tetap bersama. Wong ayu tresna ukinarya tangga susah jroning batinku Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus rene kalbu senajan nganu banyu segara tresnaku ra bakal sirna senadyan nyawa oncat saka rangka yen tresna ra bisa ada Kidung Manggala masuk Gondrong Indonesia saja Cihroh siang pantoro ratri mung eling manising ati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulaki rasa kangen kang putih lintang bulan dadi saksi upayane jantan janji supaya mati supaya mati tetap tahu demi kandamu lho Dok. Aja nganti janji-janji. wonten ya Mas. Wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning batinku Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus rene
tekan nyawa oncat saka raga yen wis ora bisa yen wis tresno ora bisa